Rodya Jayaningrat lebur dening pangastuti. Ayo cok padha sematya tata. Ciptaan ingsun pringkang maha suci Ciptaan ingsun mringkang maha suci tata lair donya lan dalan diwaspada piantale ciptaan ingkang maha agung ya den udi kawruhing batin ciptane manungsa tama tata titutu diben kanggo patuladan mula kanca ayu padha amarsudi ya den udi kabudayan
Oh,
呀
Sha la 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 la,
Za.